Halo guys, balik maning ya karo nyong Rianto Husno nang channel Rianto Husno. Nah, nang vlog iki ge arep spesial banget ge karena apa? Nyong arep melakukan perjalanan sing bener-bener atuh ye. Nah, ge perjalanan ge memerlukan waktu 5 sampai 6 jam. Nah, mindi kue pokoknya entut nabain ya deleng bain kie vlog kie nganti rampung. Nah, mengkonang akhir video tak sepil nyong arep mengenti. Oke okay, guys, nak wis butuh ya kayak gue lu. Nah siki bene jam birgi ya. Nah jam 5:30 lebih ya. Jam 5:30 lebih mengko start arep melakukan perjalanan gue sekitar jam pituan lah. Nah gue, nah siki nyong arep siap-siap disit sekabiane perlengkapan apapun gue. Nah mungkin benek langsung kasruk. Oke, siki ngopi dulu. Nah, ya guys, persiapannya cukup ya kayak gitu ya. Biar tas, wadah lambi-lambi, terus helm, terus sepatu. Nah, gue ya persiapannya ya cukup gue kayak gue tok gue. Nah, kian kene yang melakukan perjalanan gue karo motor. Nah, dia ala-ala motovlog kayak gue lah. Kan ana sing komen gawe motovlog, Mas. Nah, kiye si kiye tak turuti ye, guys. Nah, sing arep full nang perjalanan tok, gue ana nang channel RH ya, channel sing siji nenyong gue. Nah, terus next sing nang kene kiye campuran ya. Campuran nang dalan iya, tapi kan ora full nang dalan. Full ngomong kayak gue juga. Kayak gue lu, guys. Tapi asal sing full sing bener-bener nang dalan. Videonya ya nang dalan tok nang dhuwur motor gue nang channel sing siji channel RH gue. Oke ya guys ya. Nah siki nyong arep adus disit terus kasuk. Nah oke guys, gue wis siap kabeh ya, wis tas wis dicangklek, wis jaketan, wis katok dawan ya, wis sepatunan. Oke okay, yeah. Siap melakukan perjalanan sing melelahkan gie lu guys. Nah jadi bateri nyong gie nang dalan ya. Oke okay, guys, langsung bahan kasru. Oh iya yeah. Nyong wis pamitan ya ning wong tua, tapi ana nyong ora taksud karena nyong ora pernah mempublikasi keluarga nyong. Oke okay, siap langsung bahan ser. Nah perjalanan dimulai sekarang kene ya guys, kayak karena esok banget, jadi matahari kuis sekarang wetan ge, jadi nak orang genah ya kayak gila. Nah terus ge wis kutul jembatan Jetis ya, biar mlebu areng Kebumen, ora sing lah ya tentang tempat ge, oke. Nah siap-siap ge, manjat areng gunung ge ya, nang kecamatan Ayah, arah areng menganti. Mesti wis pada tahu lewat tuh kayaknya gie. Oke gie wis mudun gunung ya guys, menuju aring jalan Dendles. Gie dalan sing lurus tok gie, sing pokane ngantuki banget lah gue kayak gue guys. Wis ana sing tahu lewat tuh kayaknya burung apa sing nang desa gie, njejel di komen guys. Nah gie oke, nunggu nih di situ ya, arep nyebrang wingana ngetan. Nah, ya guys, wis menikmati perjalanan geri lurus tok, guys. Halo, guys. Nah, ya apa jenengane iki, ternyata kameranya gue mati, guys. Ya, nang dalan Dendles. Nah, siki juga esi nang dalan Dendles, ya. Ya, miki kebetulan apa mandek pengen udut, ya, cangkeme. Nah, pengen udut dari karung ganti baterai dia kamera. Nah, dia sih nang Purworejo ya, nang Purworejo, nang jalan Dendles, gue. Eh, nana, ya, karo nyawangi mobil, karo motor sih main, ya nang kene, kan akeh kayak gue tuh guys. Oke, pernah bayang napora kue, pernah berpikir napora, nang apa wong-wong kok bisa duwe mobil main, duwe motor main, sugih, duwe duit akeh.
bisa plesir-plesir. Itu pernah apa ora, guys? Nyong nyong jan mikire kaya kuwe kok. Nek wae iya, berarti padha bae karo nyong. Nah, ya guys, nyong bener-bener dewekan ya. Nang apa kok dewekan ya, karena keton bebas wae asal dewekan nek lho, guys. Karo suprane bapake nyong ya. Karena fiksene si Ryan bene didandani. Oke, semoga orang nang apa-apa ya. Selamat sampai tujuan dan kembali. Amin. Nah, oke guys, kita lanjut perjalanan ya. Nah, kita wis gudul aring Kabupaten Kulon Progo. Nah, gue ya. Pokoknya ana wong Kulon Progo apa ora iki nang kene iki. Nah, terus lanjut maning aring Kota Yogyakarta ya, wis gudul Yogyakarta. Pokoknya sing full nang dalan kayak kaya nang channel RH ya guys ya, channel ku sing siji maning. Nah, terus kaya mlebu aring jembatan, ora mlebu sih, manjat ya, manjat aring jembatan. Kini orang ngerti jembatan apa, tapi menuju aring jalan raya Jogja Solo ya, iya aring Jogja Solo, arah aring Solo ya guys. Ayo tebak arming dik ya. Nah, gewis gudul Kabupaten Klaten. Nah, oke, okay. Ya karena wis akhir ya, akhir video. Ya jadi ibaratnya nah, nyong tak sepil, mau kan nyong ngomong nyong arming di. Nah, siki tak sepil ge. Jadi nyong arming Klaten. Ana apa? Nah, pokoknya enteni ben vlog selanjutnya. Nyong arep ngapa nang Klaten iki kuwi lho guys. Oke okay, guys. Ketemu maning nang video selanjutnya guys. Dan mengingatkan maning sing arep moto vlog iki nang channel sing siji ya, channel RH ditonton siki guys.